genduren Nur, genduren selikuran. Iki genduri neng Bali Dusun. Jadi ya ada tradisi sing marai istimewa kuwi jangane wong sak desa dadekke siji kudu dipangan bareng-bareng. Oh iki. Iki genduri selikuran. Iki ada tradisi nggon aku ngene iki samben selikuran ngene iki. Iku jangan sewu dadekke siji. Gusti Allah segere ngadu bilah. Nek sing asin nek sing kurang asin dadekke siji dadi seger. Apa-apa. Iya, hari apa nih? Aku nek habis suweno nyitok-nyitok. Menang 11 ngono nyitok-nyitok. Nek keparo punjul kok 11 ya. Iki bolo. Iki jangan sewu jenenge. Jangan sewu ki artine jangane wong sak desa mae dadekke siji ngene wae. Karek kono kae dadekke siji terus di ponto-ponto sing iki. Iki jangane wong sewu dadi siji ngene iki. Iki rasane segere ngadebilah. Iki seger tenan iki. Sak pole iki. Kudu dipangan bareng-bareng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Pak Dukuh, Pak RT linangkung wonten ngarsanipun para pinisepuh Padukuhan Mojosari ingkang kawula hormati. Lan syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah. Awit wonten ing kalenggahan menika, wonten ing wulan Siam taun menika. Pramila anggenipun mengeti malem selikuran, sekul liwet ngrangki jenang-jenangan ancas ketujuanipun. Sekul liwet ingkang sagap minangka nyuwun kawilujengan dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Padukuhan Mojosari tansah pinaringana wilujeng saklebeting pawengkon miwah wilujeng sakjawinipun pawengkon. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa amwat. Sami'un qaribun mujibun da'wat. Ya Qadiyal amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wes. Gimana ini? Boleh.